kok kowe dadi bojoku rasane beda karo wong-wong. Manut kale sampeyan. Dasar. Putra nena. Tresnane Sekar muning blawong waten
Purteng Sari, eh? Yang ditakon sopo pun? Ngerti aku kalau Duleran Dono. Bupati Sokong Giling Wesi. Kue minggat topapan kena jong ganggu kawe karaku. Sumbuh lawan jenengmu. Jen-jenmu nganggu kolo. Lekasmu tumindakmu murang toto. Ah, wes watakku, eh? Aku kepengen garwo karo Sekar Kuning. Langkai disik wangkini. Oh, lakon mati soko tanganku, eh? Wih, dapet. Waduh, wih, dapet. Waduh. Jerit iki mau banteng. Upamane aku raku krungu panjeritmu ndak kira kelakon kowe diprawoso wong saka Inggiling Wesi kae mau. Panjenengan ngendika panjenengan dalem kang. Kang Mas lawang penting sak. Heeh. Estunipun menika kula kaijenan wonten ing pamartri. Kados dhateng rawuh panjenengan dalem. Tapi ngertosipun malah langkung muji wonten ing pamartri. Kowe ngranti aku iki mau. Sekar pemuni. Aku wingi lak wis kondo. Yen dina iki aku ora bakal tumuju ing Taman Sari. Reh dene tekaku ki mono bebaya. Iki kaya dene semengko tekaku kene iki mau. Aku ngerti. Jin kowe ora bakal pisah lawan aku. Ya mung wae sak pentara katresnan iki. Aduh padha aduh. Jalaran prakara iki durung ngerti wong tuamu Sang Prabu ing Majapahit. Kanthi iki wong yu sak pentara ndak pisahke meneh. Aku bakal sumpinge sak ing papan kene. Kanggo ngademake Rakresna sak limah esem ndak suwut idep kanggo saku gunku pisah kelawan kowe wae tak tinggal disik. Wes sawentara ndak tinggal. Thank you.
aku klakon munggah ana ing Taman Majapahit, aku wis petuk karo calon garwaku Sekar Kemuning. Ajeng kados pundi? Sawise ngono aku tembung apa anane Kalapati? Dheweke jane wis ape gelem. Ning ana sing ganggu. Ana sing ngewo-ngewohi nggonku arep tresno karo Sekar Kemuning. Wonge bagus. Jenenge Murteng Sari. Murteng Sari. Lawong Murteng Sari. Lajeng sakmenika kados pundi kersanipun? Iki ngene. Aku salah sawijine jin. Aku njaluk apa wae marang Bathara Durga bakal dituruti. Aku bisa malih Mancala Putri. Mancala Putra. Mula kang saka kuwi aku yen ora beklakon yen aku ora bakal malih jenenge Blawong Murteng Sari bakal tak kembali. Mula kang saka kuwi aku tak wujudan Blawong Murteng Sari, aku wujud manungsa, wujud bagus. Mula kang saka kuwi umur papan kene. Samu yen nyawang praupan lan deke karo Blawong Murteng Sari kepiye teh? Lho kinten sampun pas. Wis pas. Nanging kanjeng piye teh? Panjenengan menika jejere menungso. Heeh. Tingkah lakunipun kedah kados menungso. Dadi sing ora mung tilah salah selagaku lan ngendikaku. Sing gedhe kok dering satriya. Kelonopati. Sing gedhe pangapuramu. Aja kok anggap aku ngeglengke marang kaprawiran kora. Aku barang sulap kora. Kadrenging atiku merga katampik marang putri ing Majapahit. Entuk ilang sang yang dirgaloka kelakon. Aku ngembari Blawong Murteng Sari. Teh, ujuping ngatiku. Kita ngora kelakon daub marang Rekna Kemuning. Santri ngatiku kita sekedep netro paribasane. Yen kelakon rasa nikmat urip ning jagat. Aku lego. Aku terima teh Kalapati. Yen kaya ngono teh. Jampangi kok budak manjing taman ing Majapahit metuk Sekar Kemuning.